kembali lagi di kehidupan pedesaan. Kamu enggak pulang berapa lama? 3 bulan tidak pulang. 3 bulan? 3 bulan. Ini posisinya kamu pulang ada yang tahu enggak? Enggak ada, ini surprise, Mioku. Oh iya, Mio. Rumahku sudah jadi bro, sudah aku reno. Omahku bro, alhamdulillah. Omahku hasil stand up. Akhirnya anak wujud Omahku, wes hati. Ngevlog pak. Ini pakku, pan. Iya. Teman-teman. Sehat. Sehat. Ya aku lagi teko. Wih, lagi teko tenan nih. Lagi 5 menit teko nyampe. Kaget pernah aku mulai pak. Soalnya aku orang ngomong wong omah. Kaget. Masa? Wis berang bulan aku orang mulai pak. 3 bulan. 3 bulan gak mulai ya. Wih, bulan. Jere maknya anu, katarak. Wis kayak sedelok. Bisa. Tapi yang bayangan tok. Bayangan tok. Bayangan tok. Duh. Iya ta. Kok semakin tuane. Oh. Iya lho kan kan. Oh. Delok wong wujude wis gak rem. Niki yo ngerti. Stephen iki apa iki? Wujude apa? Menungso. Yo wong ra pireng. Tapi gak ketok wajahe. Gak ketok? Yo nek gak ra ketok. Tapi aku sik ketok wajahe. Ketok. Tak kira mek suarane tok. Mak, ini nge-vlog, Mak. Ki nge-vlog, Mak. Mak. Ki makku. Mak Tina. Nah, Tina. Salam kenal Mak Tina. Mak Tina. Cewek ngene iki. Aku ora mulih perang dino suwi. Oh, 4 bulan. 4 bulan? Kaget pernah aku mulai? Kaget ya? Loro apa ya? Gak loh, sehat tak? YouTube. Alhamdulillah. YouTube Surabaya kok langsung. Langsung ini kok Jakarta langsung ini. Wah, kalungnya balu ya. Kalungnya balu cahaya. Gua ya, kalungnya balu ban. Weh. Gua ya, seneng direnap seneng alhamdulillah sing resik-resik ra ono ora apa-apa penting dadi sik mak daripada gak direnap tapi resik omahku ayo tapi resik kan cuma mending kok ngene ya kan dulur-dulurku benar ae dhewe mlebu pen review oleh Mak Oke. Permisi ya Mak Dina. Hey! Allahu Akbar, alhamdulillah ya Allah. Kirang tamu biasanya sing teko ning kene iki sapa mak? Wong penting ya, tokoh-tokoh besar ya. Kaya tok wong-wong gedhe lah, Pak Lurah, Gus Ipul, Ngon Ajam, kowe wong-wong penting ngene. Iki apa mak? Obatmu. Obatmu sak menake. Iki obate mak kulur sak menake. Dirimu lara apa? Jantung. Jantung? Sik lara sampe saiki. Kontrol terus ya. Sik sering kambuh Rahmat. Iya. Gak ya alhamdulillah ya Allah. Sehat pokoknya. Asam uratnya dur. Asam uratnya dur. Cepat sembuh ya, Mak Dina. Kirang senti dur. Kirang senti. Ya, 8. 7,8. Apa nih? Asam urat. Wih. Dur. Iya. Gara-gara apa, Mak? Asam urat. Ya, Bu. Cupel pokoknya. Sik anu. Oh, rambut irung benar tak biasa tegeran. Tak kira open. Nenek ini loh. Ya, apa mak ini mak? Kacang hijau lur. Wewe, berpanen kacang hijau loh. Panen saya di. Panen saya di. Kira-kira ini di dal apa di apa nih? Dengan yang enak dewe, ya di gede kayak bubur ya? Bubur kacang hijau, mantep. Oh, ini cagaknya digenti apa? Sing lawas? Cagake lawas lur. Weh, direhi ya, Mae. Alhamdulillah, lampune lawas, lampu belum diganti. Iki pakai keramik wis. Iki tembok apa, Mak? Apa iki? Harbat. Weh, alhamdulillah ya Allah. Kondang, alhamdulillah. Lemari ini sik lawas.
Iki kasurnya baru. Toko anyar mak kasurnya. Alhamdulillah. Iki gombal-gombal, mak kipas, kipasnya sik lawas. Rapopo. Alhamdulillah ya Allah. Ana ujute. Butuh kipas Mas Pak. Tak butuh ya. Heeh. Sadem ya. Tapi nek awan ki panas, maksudnya medyun ki nek bengi wadem, nek awan po panas gek. Oh, ini pagi masih hitungannya. Pagi masih kayak dingin. Bengi ya, dingin. Masih ada embun-embun. Ki tembok alhamdulillah gendeng anyar, Bro. Gendeng men syuting men. Wah, kondang dop. Dop lampune sik lawas. Dop lampune sik lawas. Undang omah kowe dan ya seneng aku wis ngene barke aku mau kerja kerja di omah. Nah iki kamare makku iki. Yen boleh Mas Pak di vlog. Boleh emang harus di vlog kamari lawas. Lemari sik lawas. Kasore makku terus ngene. Enak iki nih saiki kondang. Alhamdulillah dadi wujud le nek menghibur masyarakat ana wujude. Seneng iki. Ana jeruk kan. Apa? Jeruk. Dadi iki harta karone makku lur. Timakku ki ning mburi omah ki ana apa jenenge wit jeruk. Ki biasane dikekno dulur-dulur nek rene. Kaya bentar pinjem ya jeruk ya. Heeh. Udah mateng Mas. Udah mateng. Keren. Ki biasane kekno dulur-dulur nek rene ya teko Surabaya rene dikeki jeruk. Karo makku pokoke dulur Surabaya nek rene kekki dhuwit makku, makku kekki hasil bumi. Bawa semua. Ya apane makku lur? Ini makku. Kasih. Rusak ora iki? Gak ya. Oke aku mbent telepon iki ning. Makku karo pakku mek iso iki pencet tombol ijo iki karo matene abang. Nelpon gak iso ya? Iso ya? Pak wis gak iso. Dirimu sik iso. Golek jenengku iso ya? Iso, makku iso nelpon canggih. Tapi mek biyen nek ku ngajari pokoke mek gawe nompo karo SMS gak iso makku. SMS gak iso. SMS gak iso ya, mek iso nompo telepon. Ini lemari ini sih lawas di potennya Pak E, Pak E. Ini lemari ini Pak E, Pak E. Weh, sih lawas lemari ini. Terus ini ayat ini peninggalan sejarah bos. Juara satu stand up comedy Kapolda Jatim. Oh, 2018 ya? Iya, Entertainment Takson, The Rock University of Ponorogo, Communication Science. Yes, tersimpan rapi. Pokoknya barang-barangku nek tak gawe mulai itu mesti disimpan rapi karo makku. Pokoke iki tau tak gawe mulai dipajang karo makku ning ngene. Iki dikeki karo fans, sobat-sobat. Di kosmu kan dulu. Dulur-dulurku. Iki ruang tipine ganti ning kene. Biar ruang tipine ning kene. Saiki diganti ning kene. Ya kan ngene iki, gone adus, gone ngising ning ngene iki. Weh, kondang. Ki pawone. Weh, wis iso tuku mesin cuci. Ki tuku ning sapa, Mak? Wingi. Tuku ning ndi? Tuku ning Caruban mesin cuci ning kota. Iya ta? Weh, dadi nek nyuci wis gak ngumbah nggih tangan ya. Apa sih? Wis, nek iki ngene kabeh. Alhamdulillah. Tapi padha cek kesel. Pak E, ya, sing ngomong apa Pak E? Galon. Biyen masake gak nggae ngene iki, Mak ya. Masake nggae apa iki? Pawon nggae geni ngene. Rene, Man. Saiki wis iso nggae kompor. Wah, mantap. Kan aku iki lemari. Iki zaman aku SD cilik iki, tak tulis iki. TK ya, Mak. Novi pinter tapi nakal. Tak tulis iki dhewe. Nakal aku. Kondang. Mana tulisannya kamu tulis sendiri? Novi pinter tapi nakal. Kondisi dapur emakku. Kira gak apa kopi? Wah, masuk kesel lah. Oh. Kau kaki? Anu ya. Duluannya manis ya. Gimana tuh aduh malah ngongkon. Siapa gaming? Tapi
saiki ya. Iki mangane kayak gini. Biasanya mak kuwi panganan-panganan wingi kadang sik ana ning kene. Robir sik. Gantek ya. Ayo, wes men. Oke, siap permisi. Nah, iki mau bar ditukono sego pecel lur karo masku ning nggone Iwan Tuwil. Sego pecel bungkus godhong jati. Di sini iki ana tempe kayak wow, sedapnya. Ini harganya berapa ini? Harganya piro mak ini mak? Sekarang sudah 4.000 rupiah. Loh, dulu berapa 2000, emang? Dulu 2.000, 1.500. Oleh mak, saya mang atus bian. 3.000. Perasaan apa? Video yang pernah kamu vlog ini mas Pak, 3.000 ini. YouTube pertama kali aku 3.000 ya. Unboxing sego pecel Iwan Tuwil apa? 2019 ya. Lek Sariem bener. Oh. 2 tahun baru naik 1.000 itu ya? Yo, pangle. Dari video pertama ya. Saiki subscriber ku 100.000. Traktor. Bentar. Traktor. Traktor. Iki biyen digawe traktor Pak E. Aku ya tau ngewangi traktor iki. Iki biyen anu. Tukune ning Pak Min. Ya Pak ya. Pak Min sih sing nukar aku. Lekmen ngawi dulurku jadi ditukok resek terus pas pun nyicil neng lekmen sik tersimpen rapi wis sik digawe ta Pak sik iso muni ta sik iso muni aku ngonten-ngonten beberapa ya aku numpak traktor iki keliling desa mantep tenan iki Bang nek mburi Pak oke nah iki ade neng mburi omah biasane makku mengopeni hewan-hewan iki wis kaya istana negara lho Pak ya. Keren. Keren, Bro. Keramiknya baru, Bro. Ekspektasiku enggak sebagus ini dulu. Wedus iki biasane. Wedus. Oke, wes jeruk ya, Pan. Mana Pak? Aduh, natap. Wes natap. Nih, wes jeruk. Jeruk iki. Wah. Wah, gede-gede pisan. Keren. Ya, cocok ya, Pan. Nah, belum matang, Bro. Matang, Bro. Ini siapa itu? Wes dikai jeruk. Kayak aja mau penopenane masku makku iki. Oh. Iki masih kecil-kecil kok. Si selalu aku mbiyen cilikanku yang ngono iki ngopeni pitik, tapi pitik-pitik sing berwarna terus kelinci. Kelinci aku tuku pengen karena koncoku ngingu kelinci. Cuma seminggu tak aku gelem ngerit no baru sing ngerit to makku. Oke, Pak pedes e. Mburi ae. Mburi ae. Telek. Iki anak mentok iki gale maksih. Mentok pitik. Nah, biyen sumure ning kene, Pan. Iki omah sumure mbahku. Saiki wis ditutup. Biyen ning kene iki ana jedenge mbahku, adose ning kene. Timbone ning kono, ditimbul. Saiki wis gawe PDAM. Wis maju ya hitungane ya. Lha ora tak sarapan sik ya. Kuwi gak mangan apa jenenge? Oges. Lata, wih, pecel. Bungkusnya digodong ini ya? Godong bro, godong jati. Monggo, harapan ya? It's a worker. Di Jakarta nggak ada yang makanan gini ya? Karena dibungkus dengan daun jati, jadi rasanya itu gurih. Yang nggak enak itu biasanya dibungkus dengan ujaran kebencian. Ngapain gue? Kaget. Bener, Pak. Ya, kemarin.